ngesro. Ora, wis pokoke batas iki. Iya. Oke, Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya. Oke, deal. Ya deal. Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai engko Deal. dalang presidentku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Yo Mas, yo Mas. Mantep dhewe. Arep sing Iya ngisi ta? sapa? Ya ya, wirawene lah. Ayo ayo ayo. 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 Iya mas, iya mas. Asik. Nah, jangan lupa mau tak goyang loh ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus Dang, musik. Wes, ya. Ya. Ayo, dari. Kari maneh. Ke Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, sepira pakai dhewe sak grup. lagi kancaku dorono iki mas. Ora apa-apa, awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Tenan aku jaminan Ben. apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grup punya apa kok mbok ngelih. Lah, nduk kowe pilih melu percil apa melu pake? Aku piye Pak nasib